Mudhun jurang munggah gunung ning wis mono pun kakang kundur ana ing kraton Tanjung Anom iki ora nggawa salah suwijining sato utawa kewan kura. Ning pun kakang malah mboyongi salah suwijining wanita. Boyongi bocah wadon. Bocah wadon saka Karang Pradesan ndak kersakake mlebu ana ing kraton Tanjung Anom. Lah nanging nuwun sewu lho sinuwun, kok ngendika panjenengan boyongi bocah wadon kang saka desa dipun boyong wonten ing Tanjung Anom badhe kagem menapa sinuwun? Mongko abdi wonten ing dalem taman menika disampun cekap boten wonten ingkang kirang lho sinuwun. Ya, pancen ora kurang sawiji apa abdi akeh nanging kabeh ki mau wis dadi kersanipun kakang. Luwih prayoga yen ana keparenge diajeng kumbini bocah wadon ki mau supaya mlebu ning Taman Pamargi Putri. Oh, ngaten nek kados ngaten. Oh, nggih monggo sinuwun nggih. Atari lho. Diajeng kumbini padha sesrawungan. Ning wong sewu nggih, srawung nggih srawung. Ning bocah wadon menika lho badhe dipun agem menapa sinuwun? Ya. Diajeng. Nggih. Pun kakang bakal bloko wae. Anggone pun kakang mboyongi adaning ruh. Bocah saka Karang Pradesan mlebu jroning kraton Tanjung Anom. Adaning rom iki bakal ndak pundhut minangka garwanipun kakang. Lho. Bocah wadon niku badhe pun pundhut garwa. Badhe dipun payuh kaliyan kula sinuwun. Apa sekirane diajeng kumbini kabutan? Nggih mboten sinuwun. Tenan, ora kabutan. Lilo lega atimu nampa lamun to pun kakang iki mayuh lawan adanmu. Kejaba saka kuwi diajeng sawetara nggone pun kakang bedah pikat uga wis ana sambungan tresna lan adaning ruh. Ndak boyong minangka garwanipun kakang adaning ruh iki wis nggarbeni. Lamun besok
ana lairing punang Jabang tartamtu bakal bisa nerusake lajeng para raton ana ing kraton Tanjungan Mula. Diajeng Kumbini minangka dadi paseksen. Wiwit kalenggan iki adaning rum tak angkat minangka garwa Prameswari. Yen to pancen Diajeng Kumbini iki gelem nglenggono. Sing kudune Diajeng Kumbini ora takon sing kaya ngono. Coba. Yen kapitung wis ana pirang taun anggonipun Kakang bebrayan lan Diajeng Kumbini lungguh ana ing Dampar Kapranesparen. Diajeng Kumbini iki ora bisa duweni turun. Ayo to, mongko pangangkaipun Kakang, lamun besok pun Kakang lengser ke Prabon, iki ana sing nerusake lajeng para raton ning Kraton Tanjungan. Dados dane niku dupe kula dados garwa panjenenganipun puluhan taun dereng paringi turun kalih panjenengan diajeng adanira menika sampun bobot. Nggih monggo menawi kados ngaten sinuwun mboten menapa-menapa. Mila ora lara atimu? Boten sinuwun. Tenan ya. Adanira. Inji kula sinuwun. Yen pancen kaya ngono nderek lan pun Kakang. Manjing ana ing Panti Busana ngagem busana kanalendang. Ngaten nggih sinuwun. Mbok menawi menika pamuntahipun Sikonang Jabang. Kula kepengin dipun gendong. Ya, boyoke pun Kakang iku lara. Lha pripun? Menika injih boten saking pikajengan kula lho, Nggih. Iya, panjalukipun Punang Jabang sing kandha. Ya sampun kene. Kira-kira iki kuat tenan kira. Boten napa-napa injih sinuwun. Ya wis, wong penjalukane Punang Jabang. Ana pengarepane Kang Mas Sindu negara aku ngandhakake yen kaslahe batik diwayu karo kowe. Ning sejatine tatu banget rasane atiku. Panas sing atiku ra ketebus nyangka apa wae saka kuwi. Aku kelingan. Aku duweni guru Bokor Sipragata. Aku bakal njaluk tulung ana pengarepane Bokor Sipragata piye carane kowe kudu bisa sumingkir saka Tanjungan. Dinten ana badan iki.
pangestu kula ndika tapi. Oh, iki dawuh sesami-sami Guru. Ndadosaken kejonte manah. Rawuh panjenengan kok mboten sarimbit kalian ingkang garwa Sinuwun Prabu Sindhunegara. Lho, niki wau tindak ngangge napa wonten wigatos? Inggih panjenipun wonten wigatos. Sepindhah kula menika tilik keslametane wong tuwa. Ingkang angka kalih pancen wonten wigatos kok Guru, kula badhe nyuwun tulung kalih panjenengan. Wonten wigatos kaliyan tiyang sepuh. Leres Guru. Badhe nyuwun senjata kula. Nggih. Menawi ngaten sak gaduk-gaduk ing nalar kula bening wika ingkang betahaken suwawi kula atur enggal maring kawula. Oh, ngaten nggih, matur nuwun Guru. Niku rak ngaten Guru. Ingkang Sinuwun Sindhunegara saniki niku ramboyongi bocah wadon kang saking dusun ingkang nami Adaniro. Tegese kula niku dipun marung kalih Adaniro. Lah cobi kados ngaten niku menapa boten panas? Ingkang garwa Prabu Sindhunegara. Leres nggih. Sakniki mboyongi wanita. Pikajenganipun dipun pundhut garwa tegesipun panjenengan diwaya. Leres Guru. Oh. Malah boten namung niku Guru. Dupe Adaniro medal sakmenika sampun bobot. Lah kula dados garwanipun ingkang Sinuwun Sindhunegara niku pun puluhan taun boten saged. Dadi lajeng palenggan garwa Prameswari dipun kocok dipun paringaken kaliyan Adaniro Guru. Garwa enggal niki pun bobot. Inggih. Lah mila saking niku nggih Guru, kula nyuwun tulung kalih sampeyan awit sampeyan niku sugih tenung, sugih jengges, sugih santet. Lho, piye carane Adaniro niku tak nembe bobot. Panjenengan jengges, panjenengan santet supados bayi ingkang wonten ing kandhutanipun menika mangke cacat Guru. Dados teka aosipun. Nggih. Panjenengan niku mboten nyarujuki lamun ingkang garwa niku mboyongi putri dipun sengkaken ngaluhur pinangka garwa malih. Nggih. Asmanipun Dewi Adaniro nggih. Moko wedal menika adane urung pun bobot. Nggih Guru. Jenengan rawuh nyuwun senjata pitulung kalih kula. Adane kong kedah kula sanet. Leres. Kersanipun dipun tundung saking negari kami. Lah, sampunipun mangke diajeng Adaniro dipun tundung, kula mesti kemawon dipun wengku malih minangka dados garwa Prameswari. Ning aprat. Lho kok amprat-amprat kados pundi? Pun ragate napa mawon badhe kula turuti Guru? Perkawis ragat iku mboten kula pikir. Lah sing sampeyan pikir napa? Guru? Sing kula pikir niku japa mantra kula. Tenung kula. Penung kula niku ingkang badhe kula lampahaken niku namung gadhahi paugeran 20 taun. Sampunipun 20 taun? Lek bayi sing teng jero weteng kula sanet. Nggih. Bayi niku kuat. Besok umur 20 taun bayi niku badhe saged dados lare ingkang bagus. Nek mboten kuat bayi niku selawase badhe cacat. Cacat. Oh, ngaten. Mboten gotra kados menungsa lumrah.
Gimpun mboten apa-apa sedaya menika kula pasrahaken kalih sampeyan Guru. Ngoten. Nggih. Lek ngoten kula jenggese. Oh, ngaten. Lek iso bayi sing teng jero weteng ben mati. Oh, nggih. Lek mati jenengan boten duwe pepalang. Oh, nggih, Guru, nggih. Nggih, Guru. Wong welahem sekaring Mbah Wana Langgeng. Yuang Durgaloka Rajane Jin Elo Banaspati Gandharwa Dedekan kula nyuwun sujata kula nika bakal tak seroyo. Kowe ndak kongkon tumeka ing negara Tanjung Anom. Jumujuka ing tilam pagulingane Dewi Adaningrum. Bayi sing ning jero weteng kae remuken ben ora dadi jalma manungsa. Ya, Buddha. Tanjung Anom mesti geger. Oh, ngaten nggih. Laire punang jabang bayi sing digembol kalih Dewi Adaningrum niki bakal remuk. Laire mboten gontera bocah. Oh, ngaten nggih, Guru. Nek kados ngaten kepareng kula nyuwun pamit nggih, Guru. Ngoten. Ndika awat-awate